كل متى بدوي على العيشة مليت سربنا هذه العيشة قلبي من الفرقة يبتل Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي برحضر الكرم برعليم برعلامة utami panjenenganipun Bapak Anwar Zaid saking tlatah Bojonegoro ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula rumaken ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun para sesepuh pinisepuh tokoh masyarakat Gambiran ugi Muspika Kecamatan Mauspati ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Sohibu Bet inggih menika Bapak Urif saha Ibu lan sedaya putra wayahipun ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lan panjenenganipun para bapak, para ibu hadirin ingkang sami katur lenggah wonten ing menika majelis ingkang berbahagia ingkang penuh rahmatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sesarengan tansah nganjakaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sesarengan wa bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah puji syukur wonten ngarsanipun Allah kula panjenengan sami ing wekdal siang menika taksih pinaringan karahmatan rupi kesehatan kesempatan lan ingkang terakhir kula panjenengan sami niatan ibadah wonten ing ngarsanipun Allah ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Rama Kiai Haji Anwar Zaid saking tlatah Bojonegoro mugi pikantuk ilmu sing manfaat donya ngantos dumuginipun akhirat. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Saderengipun kita midhanget inggih menika pengawasan akbar khususipun syukuranipun panjenenganipun Bapak Urif saha Ibu lan putra wayahipun dene panjenenganipun kagungan inggih menika hajat mantu putranipun ingkang kaping kalih kanthi rahmatipun Allah dinten menika diniati syukur maring ngarsanipun Allah tafakur maring ngarsanipun Allah zikir maring ngarsanipun Allah arupi zikir inggih menika awal kalau jamaah i'ashar bersama lan diterusaken doa istighosah bersama langsung mangke insyaallah badhe dilangsungaken kalian panjenenganipun maidah panjer pun Bapak Anwar Zaid mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat barokah fitni wa dunya wal akhirah. Allahumma amin amin Allahumma amin. Makatan kemawon mukadimah sing penting niatipun ing menika ing sonten menika niatipun ndongaaken Pak Urip sak keluarga syukuranipun Pak Urip sak keluarga atas rahmatipun Allah mimpin putra kekalih pikantuk inggih menika karidoan sampun pikantuk judu lan penggawean ugi sampun pikantuk ingkang setunggal putu ingkang wong dinas wonten ing Bandung. Alhamdulillah menikalah monggo kita sareng-sareng ibu utaminipun biasa ibu iki paling ruwet dhewe diem sementara nek ajek basane ora meduro neng-neng monggo kita mengheningkan cipta nutupi baban hawa songo istilahnya ditutup kabeh niatan ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa auladi wa dhurriyyati wa ahli baitil kiram biridallah lahumul al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى روح جامع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وصحابة أربعين تابعين علماء العاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين وخصوصا ملك جبريل عليه السلام
wa Mikail alaihi salam, wa Israfil alaihi salam, wa Israil alaihi salam, wa Ridwan alaihi salam, mungkarna geroke Madhab Malik alaihi salam, biridallah lahumul al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى رهيب بركة كرمة السلطان وأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر السيلاني برضا الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hauzan barakati karmati saikna siyabi asana swidil wa saikna say muhyiddin saikna say sarab idha tulasan gunung dati darbar saikna ala arbil adal kutubil kabir alwal zahir al-haji Muhammad Rakman ibn Haji Muhammad Yaqub Surbani radiyallahu alma al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allahun barakati karamati saikna wa saikna sadan saikna wa saikna bin saikna saikna sadan saikna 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 bin saikna albi bin saikna Muhammad Idrus al-Zaikna Samdraman Samalangun Saikana Saikul Bangkalan Saikana Abdraman Salakan Dirban Saikana Samdul Makhib Amin Janda Saik Malaya Hussan Saikana Ya Haji Asan Aram Jibut Madik Langsan Saikana Bayi Haji Nurbu Mukawala Asan Saikana Bayi Haji Majur Rasulullah Hussan Saikana Ya Haji Asim Asari Tabarang Jibang Hussan Ila Rahi Abdul Suhal Salah Sanal Ya Khuraji Makhlus Ali Wasi Ali Sabi Bakar Abdurrahman Saka Baraka Karamah Biridallah Lahumul Al-Fatiha. A'udhu Billahi Nazatan Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbana Minar Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Iyakan Abdi Iyakan Asayim Min Asrat Al-Mustaqim Rabbillah Min Al-Mubbalim Wa'adhu Ma'adhu Alayhi Wa'adhu Al-Talim. Amin. Suma ila rujami ahli kubur minal muslimin wal muslimati wal mu'minin wal masyarik al-ardi la maghrabar khususun ila ruahi Ya Abdul Rahman Wahid Ausan la Rabbi Azim Ausan la Rabbi Azim Ya Isa Adi bin Abu Sausan la Rabbi Maharab Ya Mandir Adi Anar Adi bin Antun Ya Azim Abaki Maharar Ausan la Rabbi Azim Ya Masim Adi Ausan la Rabbi Azim Adi Azim Ausan la Rabbi Azim Adi Azim Ghafar Allah Dunubahum Wa Nawara Kubrahum Biridallah Lahumul Al-Fatiha. A'udhu Billahi Nazadan Radim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbana Minar Rahmanir Rahim Alika Amidin Iyaka Na'udhu Iyaka Nasa'in Ibn Asrata Al-Mustaqim Firadul Adin Anak Dalil Wahir Mahdu Kanihi Walad Dalin. Amin. Khususan ila Ruhi Wa Jasadi Pa'urib Jayati Ya Abu Azwazi wa Ahlul Bayti bi barakati karamati safati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biridallah lahumul al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Barakati karamati ya Haji Anwar Zaid wa صلى الله على رحمة جسد من يعلي جماعة وأزواجي وأولادي وذريتي وأهل البيت برضا الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي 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 العظيم.
La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لطيف يا لطيف استغفر الله العظيم إنه كان غفارا. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وطهرت لدعاءك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قد وقت لدعاءك يا رسول الله. يا بديع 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 يا بديع. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا تقولنا فانصرنا على قوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا تقولنا فانصرنا على قوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا وإلهنا وسيدنا تقولنا فانصرنا على قوم الكافرين. أصلكم يا خير القرآن الذين يموت أفد وتبع عنكم سبع في ألف لا خالنا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا وتبع عنكم جميعا في ألف لا خالا لكم إلا بالله. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا وتبع عنكم جميعا في ألف. الحمد لله الذي أنعم لنا هاتان للدين الإسلام. الحمد لله الذي أنعم لنا هاتان للدين الإسلام. الحمد لله الذي أنعم لنا هاتان للدين الإسلام. بسم الله ما شاء الله لا يسوق حرا إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق شعرا إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. سألتك يا غفار عفا وتوبة وبالقرآن يا قاهر خذ من تحيل. سألتك يا غفار عفا وتوبة وبالقرآن يا قاهر خذ من تحيل. سألتك يا غفار عفا وتوبة وبالقرآن يا قاهر خذ من تحيل. يا جبر يا قاهر تلبس جدي خلقك حق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وعادنا المسلمين. يا جبر يا قاهر تلبس جدي خلقك حق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وعادنا المسلمين. يا جبر يا قاهر تلبس جدي خلقك حقنا حق المسلمين مما ظلمنا والمسلمين وعادنا وارفف قلوب العالمين بأسرها عيار باسم قبول بسلميات. نرد بك العطاء من كل وجهة وبالإذن نار من المنى. نويت تقربا أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله إل
illallah la ilaha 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 illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa ala khairul sunuratin kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan ni'amahu wa yuqalbuna zida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa syukril karim wa adl sultanik Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fi 'afu anhu Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayhi warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli shay'in qadir Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bismillahi nuri nuran ala nuri alhamdulillahi khalaqa nur wa anzala taratal sabr dur fi kitabil mastur Alhamdulillah alladhi bina al-madhkur wa bil-'izzi wal-jalali masr wa la sarada al-maskur walhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal-arda waj'ala adh-dhulumati wan-nur summa alladhina kafaru bi rabbihim yadhlun abha'i'an sharha mimmin sinqam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyum ya hanan ya manan ya sultan ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin la ilaha illa huwa 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arshil 'azim حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الله أكبر أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى ولدي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أدياني وعلى أموالهم ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله أكبر الله أكبر أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى ولدي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر أقول على نفسي وعلى ديني وعلى أهلي وعلى ولدي وعلى مالي وعلى أصحابي وعلى أديانهم وعلى أموالهم ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله وبالله ومله وإلا الله وعلى الله يفعل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله على ديني وعلى نفسي وعلى مالي وعلى أهلي وعلى ولدي وعلى أصحابي بسم الله أقول شهادني ربي بسم الله رب السماوات والسبع رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله خير الأسماء في الأرض وفي السماء بسم الله افتتحك بأحتمه به الله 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 رب العرش أبي أحدا الله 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 لا إله إلا هو الله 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 عز وجل أكبر مما هو عدل اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر غيري ومن شر ما خلق ربي بك اللهم أخرج منهم بابك اللهم ادرأ في نخر بابك اللهم أعوذ بك من سرور واستغفرك يوم قد بين يدي وعيدي ما حدث بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ومثل ذلك عن يمينه وأيمانهم ومثل ذلك عن شماله وعن شمائلهم ومثل ذلك أمامي وأمامهم ومثل ذلك من خلفي ومن خلفهم ومثل ذلك من فوقي ومن فوقهم ومثل ذلك من تحتي ومن تحتهم ومثل ذلك محيط بي وبهم وبما أخذنا به اللهم إني أسألك لي ولهم بغيرك الذي لا يملك غيرك اللهم اجعل وإياهم في خفتك وإيادك وإبادتك وإيالك وسوارك أمنك وأمانتك وحزبك وخرجك وكنفك وصدرك ولبك من كل شيطان وشيطان وإنس وجنين وبين وحاسد وسبين وخياد وقرب من سر كل دابة أن تأخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم حسبي ربي من المربوك من الخالق من المخلوقين حسبي الرزق من المرزوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين والذي حسبي ما لم يزل حسبي حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله من جميع خلق إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو أولى الصالحين وإذا قرأت القرآن جعل بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعل على كل يقين هو في آذان وقران وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولا غفورا فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم يا الله
خبات نفسي بزينة بسم الله الرحمن الرحيم أكفل ورشيقة بالمفد لا خال ولا قوة إلا بالله ودافي بك الله ونفسي ما أعطيك وما لا أعطيك ولا طاقة إلا بالله خوفي ألوك بالله بلا دون نبي زين استخلت بك أن في لا تصفت بسيد الرسول تخشمت بأسماء الله آمنت بالله توكلت على الله تاكلت على كل سيدة الله ما يمن اسم محبوب وابد من الدنيا في مغنم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا حسبي الله ونعم الوكيل الله ونعم الوكيل حسبنا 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 الله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله من يا الله ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة الحمد لله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من أول مرحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وارج على المسلمين الحمد لله بجي شكر ودنقر شعب الله Subhanahu wa taala menika saudara kula ndonga dumateng panjenengan mugi-mugi Allah paring ridho lan paring kinabulan minangka pengkan dados hajat kula panjenengan sami Allahumma amin amin ya rabbal alamin kula akhir wallahu ma fi kila wa mutarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Qala ta'ala fi Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid amma ba'du Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Zaid saking Kota Bojonegoro ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula antu-antu nggih menika mauidhoh hasanahipun Dumateng Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Anwar Muhar saking Telatah Balirjo sebagai pengasuh pondok pesantren Wisma Wisnu ingkang tansah kula bekteni Dumateng para yai para haji sedaya ingkang kula hormati ingkang rawuh wonten mriki Dumateng pejabat pemerintah saking Muspika Kecamatan Mauspati ugi Dumateng Bapak Kepala Desa Gambiran Soho Berangkatipun Hadirin wal hadirat Rahimakumullah Ing dalem sonten menika Mboten sae menawi kita Mboten ngucapaken Nggih menika puji syukur wonten ngersa dalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kanthi limahan nikmat rahmat Soho hidayahipun Kita saged makempal wonten mriki panggenan wonten halamanipun nggih menika Bapak Hurib Jayati ing wekdal siang utawi sonten menika nggadahi kersa nggih menika tasakuran anggenipun nggih menika ngimah-ngimahaken utawi mantu ingkang angka kalih dipun syukuri kanthi nggih menika wasan kanti doa istighosah mangke katerusaken menika mauidhoh hasanah ingkang insyaallah mangke langsung
dipun sampaikan dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Anwar Zaid. Monggo ing wekdal sonten menika kita syukuri sesarengan bikolina alhamdulillahirabbil alamin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita aturakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun mulai menika wekdal ngantos binjang dinten kiamat. Para rawuh sedaya hadirin rahimakumullah, ing mriki kula minangka mukusimul akad utawi pembawa acara wontenipun pengawasan wekdal sonten menika acara sepindah nggih menika pambuka kalajengaken langsung mangke mauidhoh hasanah saking panjenenganipun Rama Kiai Haji Anwar Zaid. Pramila kangge mika acara ing sonten menika kangge ngalap barokah pengawasan ing siang menika utawi sonten menika monggo kita bika sesarengan kalian Ummul Quran mugi-mugi kanthi pakembalan kita menika angsal ridho saha manfaatipun ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini ha ala kulli nadi salihah li ridallah taala al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur suwun kanthi waosan suratul Fatihah mugi-mugi pangaosan ing sonten menika pinaringan rahmat hidayah saking Allah saged lancar mboten wonten ararubido punapa-punapa. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, monggo menika kita midhangetaken utawi nengklengaken napa ingkang dados dawuh-dawuhipun Rama Kiai Haji Anwar Zaid ing wekdal sonten menika kangge ngalap cekah menika soali sampun sonten pramila mengke ben radi kathah anggone ngaos. Monggo ing acara menika kita lajengaken menika mauidhoh hasanah dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Anwar Zaid wekdal so panggenan kawula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله wal khairu wal syarru bimasyiatillah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadatul Izza wonten ngarsanipun para alim, bapak-bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun takzimaken, pejabat pemerintah saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, ingkang kita hormati, Kepala Desa, para perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat sedayanipun, ingkang minulya, sahibi dakwah, panjenenganipun Bapak Hurib Jayadi, sekalian ingkang garwa sakutrah keluarga ingkang sinubagya, para bapak, para ibu, sederek-sederek kula sedaya jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah sonten menika kita sedaya dipun kersake dening Gusti Allah saged sareng-sareng hadir bersilaturahim, berzikir, berdoa, nderek ngaji dalam rangka syukuran keluarga Bapak Hurib Jayadi atas pinten-pinten kanugrahan, pinten-pinten kenikmatan ingkang sampun dipun tampi, mugi-mugi ndadosaken berkah sedayanipun. Utamine kanugrahan saking Allah rupi nikahipun putra ingkang angka kalih, mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, amin Allahumma. Bapak lan ibu-ibu, soalnya bapak e sithik, ibu-ibune kathah, uang kowe umpama kok ora rabi jane ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok apa-apa? Nggih. Pun kula ngeten iki mboten perkara jenengan, perkara ning tukang syuting amatir. Ngeten iki ora pamit ora izin sak karepe dhewe kok. Ngeten kersane kono ketok gegerku ya wis. Nyen ngapunten nggih kula aturi jenengan. Wong kuwi sakjane ora rabi, ora apa-apa. Ora usah bantah sik. Umpama kok ora rabi niku jane ora apa-apa. Lha terus nek pengen piye? Yo pengen dimpet. Pengen dimpet. Pengen dimpet. Ngono wae. Engko suwe-suwe lali. Lali. Lah terus saiki nek wis kadung wani rabi duwe tugas berat sangat. Napa niku? Mbina keluarga bahagia. Soale keluarga niku nek mboten bahagia, keluargane sapa wae lek nganti congkrah berantakan niku dosa. Lho keluarga-keluargane dhewe congkrah berantakan kok dosa? Iya. Mergo keluarga kuwi nek congkrah, keluarga kuwi nek berantakan, sing susah ora mek sak keluarga kuwi tok. Wong tuane nggih melu susah, nggih napa nggih? Moro tuane nggih melu susah, nggih napa nggih? Dulur-dulure ya melu susah, nggih napa nggih?
lho kanca-kancane tangga-tanggane lho melu prihatin melu susah lha nyusahke tiyang kathah niku dosa apa maneh wis duwe anak ge anake ora mung telu anak lima, anak pitu, nganti keluargane congkrah bahagia niku dosa nyusahno anak putu wong kula sampean urung karuan iso bungahke anak putu urung karuan iso nyenengke anak putu urung karuan iso bahagiake anak putu lho kok wis wani nyusahno Allahumma sholli ala Muhammad mulane bentuk keluarga bahagia niku wangel sangat saking angele ana wong nikah kok iso mbangun rumah tangga lan keluarga sing bahagia ganjarane wageng Kanjeng Nabi dawuh tuba liman asbaha hajan wa bata ghazian bejo kemayangan bejo banget nek ana wong saben isuk entuk ganjaran haji saben bengi entuk ganjaran perang mbah ra digatekke kok malah ngingeti bakul balon halo bejo banget bejo kemayangan sepurane bro iki tukang syuting resmi sampean terganggu gara-gara tukang syuting amatir soalnya cah kuwi dilebokke YouTube nggo golek duit nek iki kan mergo diundang panitia sepurane Allahumma sholli ala Muhammad bejo banget maneh-maneh lek ape nyuting pamit ayo pateni saiki pateni tek pateni nah wis manut wong ora ijin marboten bener sakniki kathah ngoten niku youtuber-youtuber nakal. Dadi mara diupload dilebokke nggo golek dhuwit, Bu. Hasil-hasile ngalang-alangi lehmu tandur. Sak lep menek wis view-ne akeh mangke jutaan ratusan juta entuke. Ora usah nyambut gawe, enting kan lep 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 ngono ta. Pangapunten, pangapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki sampean pirengke Bu nggih? Dipirengke nggih? Uang sing iso bentuk keluarga bahagia niku ganjarane gede banget. Saben isuk entuk ganjaran haji, saben bengi entuk ganjaran perang. Ana uang nang entuk ganjaran perang, entuk ganjaran haji saben dina, ora umum to. Wong sing sugih-sugih ke entuk ganjaran haji mung setahun sepisan, kuwi nek budal. Lagi meng trimon dogros neng omah boten ngap boten nyapo nyapo entuk ganjaran perang entuk ganjaran haji mulane nikah niku kaya perang kaya napa Bu an nikah kal jihad nikah wilir kadya perang abote tantangane ya kaya perang nek nganti bahagia padha karo menang perang nek nganti ora bahagia berantakan congkrah padha kalo kalah perang Allahumma sholli ala Muhammad tenanan lah ngeten lah wong nikah kok padha karo perang merangi apa merangi nafsu menungso niki nggadah nafsu jahat nggadah watak jahat sing kudu diperangi nopo kata diantarane menungso niki sering kula aturaken seneng dandan-dandan jaba ora seneng dandan-dandan jero seneng ngapii jaba ora seneng ngapii jero niki watak termasuk wong gambiran senengane dandan-dandan jaba ning ora seneng dandan-dandan jero rata-rata ibu-ibu gambiran ki nek arep petuk wong lanang liya dandane yo api-api kaya ngene iki dandane ayu-ayu kabeh soalnya kan arep petuk Anwar Zahid makasih OGR kok ditunggu niket bar dhuwur
Lho bareng arep petuk bojone dhewe lho ora gelem dandan. Penguk-penguk ditokno. Mbok lebus-lebus tengik-tengik ya ditokno. Mambu brambang, mambu terasi. Kapan simpangan sret sing lanang semaput to. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok. Nek arep petuk wong lanang liya ya dandane apik-apik nganggo klambi sing apik, ambune wangi. Apa tok bojone dhewe ya penguk tengik, klambi lungsuran, bokonge bedah. Ngapunten. Heh, ana wong wedok nyekel HP. Ngono kuwi lho. Nek ditelepon bojone dhewe iso nesu-nesu. Ya diangkat, tapi leh ngomongi ketus nang judes nyapa telpon-telpon kakean pulsamu apa piye ora usah telpon ora patani tek tapi nek sing nelpon wong lanang liya seneng eram guyang guyu mesam-mesem nganti mlakune mobat mabit nubruk cagak lho ora krasa lamunan saiki nyandi kapan no petok aku. Lah wong enten mboten sing ngoten niku. Enten. Aku ngerti, pokok wonge kudunge abang. WA lho WA, lek sing ngecat ora sang ngene-ngene nyatane ya iya kok. Nek sing ngecat bojone dhewe, kuwi nek jawab ya rewing kesringkes singkat-singkat. Mbah yo aku gak ngerti, mbah yo aku gak roh. Ngono kuwi ya mek ditulis gak, tulisane mek ge ambek katok. Ya gak. Tapi nek sing ngecat wong lanang liya, kalimate diapik-apikno, dimanis-manisno, diperindah bahasane, digawe emoji macem-macem, pokoke godhong waru abang ibek. Ana sing ditemplekke pipi kaya wong perot teng. Tempelke batuk ting terus sirahe digawe wer-wer bunder-bunder biru ser. Lah nek bojone dhewe sing ngecat ya dituki kepelantangan. Ambek gambar palu ngono kuwi. Makasih. Wong sing tak critakno wong wedok kok ngosok aku wedok. Ayu oon. Halo. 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 Wata menungso iku luwe seneng ngapi njaba tinimbang ngapi. Luwe seneng dandan-dandan njaba tinimbang dandan-dandan jero. Sampai wong gambiran iki rata-rata nek bangun omah sing diapiki yo terase. Pokok njaba diapiki teras diapiki, ambuk jero kamar elek yo wis sing penting terase. Ape, padahal nek dipikir teras iki cuma jagani wong liwat to nggih. Ya wong liwat tok dipenting-pentingke. Lah padha-padha ngono ya ora usah bangun omah, nang bangun teras ngono ae. Luweh ngapiki wong jaba tinimbang wong. Ayo to nyaut, luweh ngapiki wong jaba tinimbang wong. Diutangi duit iki lho nek sing ngutang wong jaba, yo enteng leh ngeculke, diparingi, diwenehi nek wong jaba sing ngutang bareng sing ngutang keluargane dhewe, sing ngutang dulure dhewe, ora diwenehi, alasane kuwatir nek ora di ngono ku wonge ya mentolong guyu saiki. Padahal Kanjeng Nabi nek wanti-wanti. Ora gelem nyaur tenan. Iki tahu berarti iki. Ngapunten, ngapunten. Kanjeng Nabi leh wanti-wanti pripun? Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Saapik-apike sira kabeh. Kuwi wong sing paling iso ngapiki nyang keluargane dhewe. Saapik-apike sira kabeh. Kuwi wong sing iso ngapiki wong jero. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Lah kuwi iki wong sing paling iso ngapiki nyang keluargaku." Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.
nek kula panjenengan rak mboten luweh mikirke wong liya tinimbang wong timbang wonge dhewe. Mikirne wong jopo timbang wong jero, mikirke wong liya timbang wonge dhewe. Ana wong wedok ngono kuwi. Senengane mikirno bojone wong. Bojone wonge dipikir nganti meruntus. Bojone dhewe ra dipikir belas nganti garing. Eneng ngene iki ya do mikirke aku kok nyatane. Ya ora GR kan banyak tuh yang di HP-nya ada aku. Padahal suaminya enggak ada. Ayo nggih napa nggih? Loh ngaku. Ngapunten, ngapunten. Bu. Bu. Lah dikongkon ngapiki wong jero. Lah wong jero sing paling parek kudu diapiki niku sinten? Bojo. Nah, sampean rungokno. Sing dirasakne bojo niku ya njaban jero. Sing dirasakno bojo niku ya njaba. Tapi sing paling kena dirasakne niku sanes njabane. Heeh. Njabane ki apa? Sing paling kena dirasakne niku jerone. Mulane enek ya. Wong lanang ganteng gagah gedhe dhuwur blengah-blengah resik awake. Nah sing wedok ya, leh bojo wedok elek cilik ndik metekel kaunting jemburis. Ruwek-ruwek. Tapi tentrem bahagia, sing lanang ya sayang banget. Ngono ku dipoyoki digojloki kanca-kancane. Mas, Mas. Duwe ingon-ingon kaya ngono kok telaten sampeyan. Mencara aku ni tak tuntun no pasar sapi. Jolke pedet. Lan jawab pripun? Le, sampeyan nyawang jabone kok sampean ra ngerti jerone. Nek jerone bojoku iki didu karo bojomu, susuk, Bro. Soale wis ngrasake jerone. Mbah, apane? Mulane ngapiki niku kudu njaba. Dandani kudu njaba. Tapi sing luwih dipentingke mboten jabane pundi? Jerone. Sing dinilai kalih Gusti Allah niku jerone. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum al hadis wa kama qal. Ora ngerti ya wis. Terangne to. Arep tak terangke ya ribut karepe dhewe kok umek kae. Umeke apa ngrasani aku? Ya ora GR mau sing ngomong kok ganteng mau sapa? Ra ngaku. Wis ngeten, ngeten. nek iso apik njaba. Ya apik njabane ya apik. Lah nek ora iso dipentingke ngapiki jerone nggih. Dadi nek iso omahe apik, wonge ya kudu niku apik njaba jero. Baleni nek iso omahe apik wonge ya nek iso. Lah nek ra iso piye? Omahe rapati apik ya wis, sing penting wonge apik. Aja nganti kapien omah. Ana lho kapien omah. Sampai di dirasani wong akeh. Aku nek nyawang omahe ya seneng. Tapi petuk wonge iso senep kok. Omahe apik. Tapi sing duwe omah lho kelakuane elek. Wonten apa mboten? RT pinten nomor iki? Engko nek sempat tak ampirane. Ditamoni niku suguhane nggih akeh banget, jajane rena-rena. Tapi omongane lho nyelekit, gatel ati. Kuwi panganan kuwi, jajan kuwi. Larang-larang tok kuwi. Nah sing nang ngarepmu kuwi pira regane? Sak kilo 2,5 juta. Nah nek potonganmu ora ngarah kuat tuku jajan ngono kuwi. Enak kuwi nanti pangan mumpung nang kene. Nek ora nang kene ora ngira ketemu jajan ngono kuwi. Ora usah isin, nanti pangan ta. Kalun apa mboten? Iya kudu nyaduki kok. Sepurane, sepurane. Bu. Bu. Nek iso klambine apik, wonge ya kudu nek iso kuwi apik njaba jero. Lah nek ora iso klambi rapati apik ya wis, sing penting wonge apik. Aja nganti kapien klambi.
Eman yo yo. Klambi apik ngono nang dinggo wong kuwi. Wong sak apik-apike klambi lan dinggo wong wedok nuwakal. Wonge kentir. Terus ditumpaki wong lanang. Ya sak klambine katon ditumpaki kok. Halo. Halo. Ngapunten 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 nang klambi ki apa to Bu? Bu. Klambi sing penting lak isine to. Bu. Le, iki umpama ya, umpama jenengan iki legan. Terus dituki wong lanang loro, kon milih salah siji. Sing siji wonge ganteng, klambine elek. Sing siji wonge welek, klambine apik. Milih sing ndi, Bu? Oh, milih sing ganteng, klambine apik. Aku wis dirabi wong. Kok iso? Yo milih sing ganteng, Bu, klambi elek ya wis. Wong ganteng ora klamben ya ora apa-apa kok. Malah nek wis dadi bojo lho klamben rapet-rapet iko nyoplok ya ngono. Sumu, heeh, sumu. Lah keluarga bahagia niku ana tandane, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa wae iki kadang-kadang ora mesti tapi ana tandane. Ora mestine pripun? Ora mestine ngene. Ketoke karo kenyataane kadang-kadang mboten sami, nggih napa nggih? Ana sing ketoke apik tapi ternyata sejatine elek. Ana sing ketoke elek tapi ternyata sejatine elek tenan. Ana sing ketoke elek tapi ternyata sejatine Afi, Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun ngapunten. Tapi apa wae kuwi ora ana tanda-tandane to. Nek cocok karo tanda-tandane berarti bener, nek ora cocok karo tanda-tandane berarti salah. Bu. Petuk wong kok mesem guyu niku tandane mangkel napa seneng? Seneng. Petuk wong lah kok nyaprut, merengut, tandane seneng napa mangkel? Niku lak tanda to. Ana pengajian kok budale ndisiki ngoten niku tandane mangkel napa seneng? Makasih. Jenengan seneng kalih kula napa mboten? Aku gak. tanda niku tanda. Lah nek aku ora seneng ya ora teko kene to ya. Anane aku teko kene mergo aku seneng sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaya pelem lho, mentah ambek mateng nek ana tandane to. Nggih napa nggih? Dijawab, nggih napa nggih? Ana pelem ditemek gembuk, diambu kok wangi, niku tandane pelem mateng. Ana pelem ditemek atos, diambu kok ora wangi, tandane pelem mentah. Ana pelem ditemek gembuk, diambu kok badhet, tandane pelem. Apa lho codot to. Para codot-codot sedaya. Kok ngapal modele. Lah keluarga sing bahagia sing angger isuk entuk ganjaran perang, angger bengi entuk ganjaran haji. Sopo kuwi? Rajulun dzu ayalin, wong sing wis rabi. Nomor siji rabi. Apa penting kok rabi iki ternyata. Mang jane rapopo, tapi saiki ganti penting. Lho kok iso ngono? Lho iya sing piye lah ngono to? Mergo ngeten, Bu. Uangnya lho, rungokno. Nek ora rabi kuwi jare Kanjeng Nabi, miskinun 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 rajulun laisa lahu mar'atun. Melarat, melarat, melarat. Nek eneng wong lanang ora duwe bojo. Ambek donyane sak arat-arat, duwite sak mblang gentak. Perusahaannya di mana-mana. Nek ora duwe bojo, jare Kanjeng Nabi, melarat, melarat, melarat. Ben telu sampean, melarat dobel telu. Iya kok. Sebalike miskinatun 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 imra'atun laisa lahu zaujun. Melarat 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 wong wedok sing ora duwe elek-eleke wong mati iki wong mati keadaan ranti bojo. Sampai ana sahabat namine Abdullah bin Mas'ud niku umure wis 74 tahun. Lho, nazak niku lho nazak. Nazak badhe sedo
niku ngomongin ning ngene keluargane sing pas nunggu ni zawijuni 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 aku ora beke aku ora beke aku ora beke aku mau petuk Gusti Allah dalam keadaan bujang ra duwe bojo njajal langsung digolekno bojo rabi mati. Iki umpama keluarga sampean umur 74 tahun wis naza arep mati, nduk aku ra bekno nduk aku ra bekno nduk jawabane piye anake? Wong arep matek kaken pola. Mbok yo rumangsa mbok yo nyebut wis 74 tahun wis ora iso untek ngono lho. Kowe mbok diulik-ulik kaya apa wis ora iso tangi kuwi. La haula wala quwata illa billah. Yo, Bu, ngapunten ngapunten. Terus keluarga sing piye ngene lho Bu niki? Rajulun dzu ayalin qani'un. Tandane keluarga bahagia niku qani'un, nerima, Bu. Neriman. Wis nek angel neriman nek cara wong kene nggih, cukup ora iki waktune. Mar iya ya. Qani'un niku nek bahasane wong gambiran marem. Napa, Bu? Sing lanang lho, marem karo sing wedok. Sing wedok ya marem karo sing lanang. Suami marem sama istri, istri marem sama suami. Iki tandane keluarga bahagia, sama-sama ridho. Suami istri sama-sama ridho, sama-sama sayang, sama-sama cinta, sepakat membangun kebersamaan, terikat dalam kesamaan.